Suka mangayun panglipur lumantar keluarga ageng BCB Manem Bromo laju widiwati yang saking gerubukan kepareng sawan milih Nia BCB. Dan Kalimati Kalinyamatan Kalimati kali kok iso mati lah yo jenenge pedhot berarti gak enek banyune ya ora ono pedhot Kalimati Juwangi melune Boyolali ya Be Boyolali ya omahmu berarti oh cedak omahmu kan Boyolali to perjalanan cukup 15 menit aku teko kene mosok to ya cukup oh iya berarti bayaranmu separuh apa nemung kidul ngalas ngono ayo bayaranmu separuh wong 15 menit to separuh piye wong malah tak jaluk lipat ping 3 tak utang dingi buyak kene rek makat ping piro makat ping piro ping 3 jope teko tanggal 8 tak jaluk entek. Jaluk. Kulo salam langkung rumiyin. Saderengipun ngaturaken lujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik Mas, sik. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Aku mau gong krungu soalé. Wong salam ki wajib jawab. Wong muluk salam ki sunah. Sunat ning sing jawab wajib. Wajib, iya, bener. Aja kuwalik. Iya, kuwalik to. Iki nderek Mangayu Bagya nok milih. Nggih. Pamengku Gati, Bapak Aryadi netepi peranpun Dharma Sepuh ngislamaken Kang Putra. Berarti acarane tok li to, Be? Iya. Tak kira rak mantenan, jebule tok li. Kok tok li to? Lah kae nek dekore batenku pemantenan jebule acarane tok Wali Matul Kitan. Dek Angga sapa kuwi? Dek Angga Dwi Cahyono. Heeh, Angga Dwi Cahyono. Doa pangestu Be. Ing pangajab Kang putra ingkang sampun kaislamaken ing tundhawingipun saestu dados putra ingkang sulih. Amin. Bekti dumateng keluarga agama nusaran bangsa. Amin. Migunani keluarga agama nusa bangsa ugi langkung-langkung. Migunani warga masyarakat wonten laladan Kalimati. Amin. Sing penting siji. Piye? Aja disalahgunakan. Ya, bener. Nek pipis aja sembarangan. Ya. Karo ngono aku ya meling kanggo Dek Angga, gandeng wis dikitan, dilangi sukertane, wis dadi akhir balik utawa dewasa, mengko nek dolan metu saka omah srawung karo kanca-kanca wedok rada diati-ati. Hati-hati. Nak nganti nyenggol engko mlentrung. Nyenggol tok yoga. Oh kuwi lho sing disunat ketok EP. Sing di. Dudu ta? Oh, bener kae sing disunat. Betul, yang disunat itu. Sing disunat kae yo kegeden. Ora yo sing arep nyunati wedi lah kok gedhe men ngono nek kae. Apa yo ra maneni bonge kok yo. Lah iya to. Ya ora apa-apa Be. Wong kadang iki yo gong wani mergo jare lara, padahal yo gak lara. Alah wong nyatane bos. Lara ki yo wong wedok bola-bali, wong lanang yo apa? Alah nyatane bolot ki ora sunat yo duwe anak. Loh, ora sunat kok duwe anak piye? Duwe anak nyatane yo iso duwe anak, kae yo ora sunat kae. Gak sunat kae. Nyatane yo demenan. Loh, aja ngono kuwi ta demenan piye? Bebas wae wong lanang. Ndi ta wange wong ketok ya wis rene to, Be. Mula cahyane ketok padang. Ketok padang ketok sumringan semene digedhekno. Aku wis krungu kabar entuk warta ya entuk karo. Wis ketok pulih rukun meneh ya sampe alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya jeneng kanca ki melu bungah le. Iya oke. Ndek ngi rada semruweng. Wah, ndek ngi semrawut kae. Wis ra apa-apa, Be. Angger mangkat tanggapan malah sanune ciungkul. Awake dhewe kan ya kanca ndonga sing apik kanggo kancane. Peloke barang. Diaturke ngudang Dek Angga. Dek Angga, aku ngudang wong semono kok kudu tak pek bojo dhewe malah. Wah. Sing tak kudang kok semono gedene. Sepinten, Mas? Semene. Semene, Be. Tahunono. Pas pinten? Pas. Awindo nono. Nganti pikun
dadak bisa lali marang dika hengkang tuhu rina wengi dadi hati prasaja tur bisa momong ya katampen tembang utawa langgame Yes.
matur sembah nuwun.